Alon tata lenggahira risang marta tameng dasi misuda andana raras. Oh, blegagak ugak-ugak sak dulita meh. Ah, layak kok sudongku manuke padha nganer jagone padha tarung. Ah, jebul ana piyayi nom-noman sing rawuh mongko tejane manter nyodo lanang. Mangke riyin den. Ampun sinenggo kula menika tambuh nyatane nggih dereng nate wanuh. Kyai nderek nepangaken kula menika Bambang Pamegatsih wingking saking pertapan Gebang Tinatar. Kula menika putranipun Ibu Endang Wulangun wayahe Yang Begawan Syekh Paminto. Oh oh oh, Bambang Pamegatsih saking pertapan Gebang Tinatar inggih. Suwan kula ngaturaken pabekti Yai. Nggih, pun kula tampi. Nanging dawah sami-sami. Lanjenengan dika kalih kula ampun basa. Kula niku mung derajate ngaceplik. Yen kula mboten basa mangke kenging siku denda. Ah, mboten. Kula niku mboten malati. Pun mboten sah basa ngoko mawon. Lanjenengan dika tak aturi lenggah wonten nginggil. Ya ya yen mengkono. Jebul wis lenggah nginggil ket mau. Nah ngoten lak malah sekeca. Lajeng wonten wigatos menapa Den Kyai Semar? Anut dawuh pengendikane Kanjeng Eyang lan Kanjeng Ibu. Aku iki putrane Satriya Madukara kang kekasih Raden Arjuna. Kang mengkono aku nyuwun marang Kyai Semar, larapna nggonku bakal ngawau Sudarma Kyai Kyai Semar. Sorote pandam sumula hamadangi pasareyan nanging wadana katon remu-remu kalingan hangrangan sang tiamanangkung sumungkem guling sang agung rerepa baboe maneman peraten tek branto kula tadah runte. Nggih Den inggih. Yen panjenengan badhe ngawau Sudarma, kula mboten kawratan nglarapke wonten ngersane Keng Rama. Inggih Ndara Janaka, nanging mangke mang matur piyambak. Lan bab dipun tampi lan mbotenipun mangke gumantung Ndara Arjuna. Iya Kyai. Matur nuwun. Nggih. Pun pun monggo budal kula dhereke. Tole Gareng Petruk Bagong ayo dherekke ndaramu iki. Kita Meraina sumubang Iwang Haruna kadinetraning anggara apuh sabdaning kukila ing kanegara saketer. Putu Prabu Kresna, putu Prabu Punta Werkudara Janaka, Gatotkaca lan Boma. Sawise padha tata lenggah tumuli matur mbaka siji. Apa ta sejatine dene dene nganti padha gumrubyuk gemruduk tumeka ning Praja Wirata kene. Putu-putuku. Eyang. Sowan kula sekadang menika mboten sanes namung kepengin badhe nyuwun pepajar ingkang mujudaken pengadilan saking paduka Kanjeng Eyang Sri Bagenda ing Wirata. Pengadilan bab apa? Inggih. Ing antawisipun anak kula pun setija kaliyan yoga kula Gatotkaca menika sami rebat leres. Inggih menika babagan bumi Tunggarana. Kikis utawi tapel wates antawisipun Trajutrisna kaliyan Pringgondani. Oh, Tunggarana tinggalane Adipati Kala Mestaka biyen. Nun inggih Yang kasinggihan. Ingkang menika mugi Kanjeng Eyang keparenga ingkang paring karampungan adhedhasar adil tuwin leres. Turangga Tunggarana menika bawah Trajutrisna menapa wewengkon Pringgondani. Jagat wasesane Bathara Wayah Blora jagat. Oh, lah yen ngono ora ketang seklimah rong klimah. Aku butuh rembugan karo anakku sakloro niki, Kresna. Lan kabeh wae dadi seksi. Antaraning Gatotkaca lan Setija tak dangune mbaka siji. Nun inggih kasinggihan. Kula sumanggaken Eyang Setija. Apa bener yen Tunggarana iki wewengkon Trajutrisna? Upama bener banjur dasarmu apa? Inggih. Mila leres wiwit rumiyin, wiwit gina makina Tunggarana dados wewengkon kula. Dene Adipati Wahana menika inggih rerehan kula nanging dipun rebat kaliyan tiyang Pringgondani. Lah yen Boma ngaku Tunggarana kuwi wewengkonmu, apa sira bisa nuduhake bukti lan seksi ingkang kuat? Lho, buktinipun sampun cetha. Bilih seprika sepriki Tunggarana menika jajahan kula, perkawis seksi nggih sampun gamblang lan ugi kathah seksi kula. Apa kaki Prabu Boma duwe layang kekancingan? Layang kekancingan tumrap kula mboten baken. Ngertos kula wiwit kula jumeneng dados ratu wonten Trajutrisna, Tunggarana sampun dados jajahan kula. Ngertos kula inggih namung kantun nglenggahi klasa gumelar lan kula kinten cara tiyang sepuh rumiyin perkawis bumi lan pekarangan menika mboten perlu mawi layang-layangan. Namung cekap pitados ngaten mboten perlu mawi layang kekancingan. Lah kuwi klerune. Mongko mbuh wujud bumi, mbuh wujud wisma lan barang apa kuwi wae supaya sah ya kudu digenepi nganggo layang kekancingan. Pinangka kanggo pikukuh. Ah, mboten perlu mawi layang. Wonten sertifikate mengke malah digadhekke. Boma, kowe aja sembrono. Lah saiki putuku Gatotkaca, apa jeneng sira ya ngakoni yen to bumi Tunggarana kuwi dadi wewengkone Pringgondani? Nuwun sewu Yang. Sejatosipun perkawis menika malah sanes saking kula, nanging malah saking mogalipun Adipati Wahana ing Tunggarana piyambak ingkang malah badhe manunggal kaliyan Pringgondani krana miturut dedonganipun Tunggarana menika rumiyin ke bawah Pringgondani dados kula sowan mriki menika namung adhapur srana saking panyuwunipun para kawula. Para kawula Tunggarana piyambak ingkang kepengin manggen wonten garising adil lan leres. Wangsul dados kados jaman rumiyin Tunggarana wewengkon Pringgondani. Kok adhedhasar dongeng? Kuwi sing crita sapa? Eyang. Pringgondani tasih gadah denawa sepuh ingkang tumut ngalami dhateng sugengipun swargi Eyang Prabu Trembuku. Nami Dedya Sumber Katon lan inggih menika ingkang kangge kula gendholan. Jalaran critanipun Sumber Katon nyata leres. Meraina semubang iwang haruna katinetrane nganggo rapuh ang sabdaning kukila ringgane kara saketer kini tuane wong liru sing pindhi panca ing jagat dewa Bathara. Weh lah dalah, mbok ya coba, mbok ya coba ingsun mundhut sowane Dedya Sumber Katon. Inggih ngesuhaken dawuh Sumber Katon katimbalan supaya sowan marak sowan ngersane Kanjeng Eyang. Amit pasang kalimantabi dinabeta ing loduni dumaing tawang tuwan. Wonten timbalan ingkang adhawuh nimbali kula. Oh, kowe to, kowe. Kowe buta tuwa sing jeneng Sumber Katon. Umurmu pira saiki Sumber Katon? Menawi 7 taun kula mboten saged matur. Nanging kula inget jaman paduka sinuwun menika tasih muda. Kekasih Raden Durgandana menika kula sampun suwita wonten negari Pringgondani. Pedamelan kula ngreksa gedhong pustaka. Oh, yen ngono tuwa kowe tinimbang aku, mesinipun ngaten. Wong baraan kula kepara umur saadi-adi kula nggih pun sami pejah kok. Oh iya iya. Terus jaman kuwi mbiyen suwita ana Prabu Trembuku mbiyen sak ngertimu Kadipaten Tunggarana kuwi sejatine mlebu wewengkon ngendi? Menawi enget kula Tunggarana menika mlebet wewengkon Pringgondani. Nanging nalika semanten lajeng dipun rebat Nalendra Trajutrisna inggih menika Prabu Bomantara. Lan seka sak sampunipun Prabu Bomantara seda dening Raden Stija. Inggih Raden Stija menika ingkang jumeneng nata ing Trajutrisna lan Tunggarana lajeng tetep dados jajahan Trajutrisna. Oh, ngono, ngono. Yo, yo. Rene kowe mbiyen dadi tukang jaga gedhong pustaka ing Pringgondani. Mesthine kowe ngerti bab layang kekancingan. Apa isih ana? Oh, wonten sinuwun. Nanging menawi mboten klentu sak menika malah mapan wonten negari Wirata. Lho, malah ana Wirata kene. Larah-larahe kepiye sinuwun? Nalika semanten serat kekancingan negari-negari sak jagat ingkang jangkep sak gambaripun menika dipun klompakaken dening ingkang Rama swargi Prabu Basukesti. Wonten negari Wirata dene nawala wau sareng sampun mlempak lajeng kadhapuk dados wedha babat sinebat serat pustaka Raja Purwa. Kalebet kekancingan bab bumi Tunggarana menika ugi kasrat wonten ing mriku sinuwun. Weh ladalah. Seta, seta. Manjinga sasana pustaka jupuken bab kekancingan bumi Tunggarana. Wah, nganti klebian. Yen layang kekancingan bab bumi Tunggarana mapan ana Wirata kene seta. Sause layang kekancingan wis tok jupuk, tumuli wacanan surasane ora malah tok selehke ning kene. Oh nggih. Wacanen surasane dimen kabeh padha nguningane mungguh gamblange bab bumi Tunggarana inggih ngestoaken dawuh Rama. Nuwun sewu. Badhe kula waosaken serat pustaka Raja Purwakaca. Raja pinten iki? 120. Ingkang ira-iranipun Kikis Tunggarana ingsun Nalindra Wirata Prabu Basukesti minangka sesepuhe ratu-ratu saindenging bawana sineksan Prabu Harimbasara nata ing Pringgondani Prabu Pratipa nata ing Astina lan Begawan Kamunayasa ing Saptaarga netepake yen wiwit kalenggahan iki Adipati Kala Mestaka minangka adipati ingkang lungguh ana Kadipaten Tunggarana bawah keperintahan negara Pringgondani wondene wates-watesing kadipaten sisih wetan Gunung Mahendra, sisih kidul alas Madenda, ing sisih kulon Kali Jamuna, kiblat lor Tlaga Madirda. Kabeh mau ke bawah keperintah Ratu Pringgondani Prabu Harimbasara. Mangkono kekancingan iki dene sapa kang singlar saka kekancingan iki kok dianggep ora sah lan bakal dirokake sak dosane. Lah, saiki wis cetha sing dadi underane perkara. Ingsun dhewe uga ora bakal banjini bansiladan, ora bakal pilih kasih. Majapati ngadeg jejeg ana ing garis jejeg lan adil. Ya kanthi dasar kekancingan saka serat pustaka Rajapura iki nyebutake yen jaman Prabu Harimbasara lan uga Prabu Trembaka ing Pringgondani nyebutake yen bumi Tunggarana kuwi dadi wewengkon negara Pringgondani. Mula jroning parepatan iki ingsun Prabu Majapati Wirata ingkang pinangka sesepuhe para ratu netepake kanthi sah yen Tunggarana bali dadi wewengkone Pringgondani. Kabeh kudu gelem nampa kekancingan iki kanthi lega lan ikhlas. Nuwun, kula badhe munjuk atur kepiye Bu Mom? Katone ora karenan atimu nggih. Kula mboten cocok, mboten condong. Awit yen kula tingali antawisipun Eyang lan Gathotkaca sampun sami pidak jempol. Sampun nebu sauyun. Sampun sampean pun kencan semayan arep ngrubuhke Boma. Nyatane wong sak pendhawi menika mboten wonten ingkang ngewangi kula Pandhawa ya Gathotkaca. Kabeh do maja kestija klebu wong tuaku dhewe. Napa memper Boma duwe wong tuwa kondhang sak jagat parandene. Wonten parepatan menika mung mendel, mung meneng kaya dipaku lenggahe. Lho lho Stija. Aja ngono, Nger. Nadyan aku iki wong tuamu nanging ana kene pun Rama ya kudu nglungguhi kawicaksanan. Madeg ana bebener lan adil. Mongko kowe kalah bukti lan seksi dadi aku ora iso ngewangi karo kowe Stija. Mula tak jaluk kowe kudu lila lan ikhlas ya, Nger. Menawi ngaten Kanjeng Rama mboten tresna kali kula. Lho lho lho. Anak ya tetep anak nanging sing bener ya kudu dibela. Bener kudu dibenerake, sing luput ya kudu diluputke. Ora kena bebener kok njur dibebuthek nganggo rasa katresnan pun cekap pun. Saniki kula ngedakaken sayembara. Tunggarana riyin ucul nggih ngangge bandayuda. Mula dina niki Gathotkaca kena njaluk Tunggarana. Nanging yen pun pecah dadane Boma Narakasura. Jagat Dewa Bathara, lah dalah. Kresna, piye kok kaya ngene iki? Werkudara piye? Wah. Wani letot, ayo diwaneni. Wah, nek pancen wong tuane ora trima mungsu karo aku. Tuwa do tuwa. Lah rak malah werna-werna to. Werkudara, Pun Kakang tetembelane ingkang bener Yai Kresna. Ora wurung iki Wirata malah dadi ajanging peperangan. Penjaluk Estija kae piye? Kepareng mujo atur yang. Senadyan wonten ing parepatan menika sampun dipun tetepaken yen to Gatot Kaca ingkang mimpang ing pirembagan dewa semanten Kakang Stija Murina lajeng ngedegaken sayembara perang tanding. Pramila mendhak kula dipun wastani boten merwira, Pak, pareng boten pareng badhe kula legani Kakang Stija, badhe kula adepi penantangipun. Namung pangestu para pepundhen ingkang kula suwun. Ayo putuku Gatot Kaca kae nadyan wis jumeneng ratu nanging isih muda perwira mula ditantang karo Stija ya banjur disaguhi. Menyang Kresna Werkudara Janaka anakmu kalorone kae diawat-awati Kresna. Gonjang kancing langit kelap-kelap lir kincang resang mawe gandrung. Gatot Kaca nalika mawake dhewe Bandayuda kagol merga dipisah pukulun rada saiki ayo dibacutake peneh arep ngejak pirang dina. Ayo tak ladeni tangkep jojo kantaran bauntapke nyawa mule. As. Biar aku. Yo, yo. Pancen ora bisa disuwawa kadedane Gatot Kaca nanging aja girang-girang kowe galimpung tampanana. Ayo sambaton. Ayan bumi, angin lan swasana, aku urip maneh. Bawa kitan perbeda kaya Nalendra Ngalangka Prabu Dasamuka nguni, ora bisa mati. Pami kasih. Persajan wae bareng aku sumrup citramu Bayu. Ana wong ayu kok kaya ngono. Wiwit pucuk rambut nganti tekan jejempoling suku kok tanpa ana gethek cacate. Granane nglunggih rambute ngembang bagong. Latine ngudup turi mripate, blalak-blalak untune tinata rintik-rintik. Tangane le momel wah. Lambene kaya legi-legi yen digeget Bayu, Bayu. Iya mung bokonge rada tepos. Papi kasih. Mbok sampun anggenipun ngalembono dhateng kula. Lah le ora ngalem kepiye? Mergo aku ki yen ana Traju Trisna kono ora bisa katuju prana. Merga Yai Ratu Haknyarawati durung bisa lelati satataning garwa. Bojoku Haknyarawati kae durung bisa weweh jatining pemarem marang aku. Monggo yen merga nek tak ceraki mung tansah mlengos. Saben-saben arep tak jak mesti aku dikipatke. Mula apa ya kleru yen aku neng omah mung disepeleke karo bojoku. Banjur aku golek meneh sik ning jaba ngene iki. Monggo bareng aku weruh citramu persajan wae aku banjur katuhan rasa tresna. Pami kasih. Ayo, gelem ya tak boyong ning Traju Tresna dadi karo aku. Sinuwun. Kula menika namung lare dusun panjenengan menika Nalendra. Tur inggih sampun kagungan garwa prameswari kok kitesih ngersakaken badan kula menapa mboten badhe asor derajat paduka. Pami kasih. Kowe kuwi bakal tak boyong, bakal tak nggo kembang sepasang karo Yai Haknyarawati. Nadyan mung garwa kaping loro nanging tancepe katresnanku bakal tak tresnani lahir batin. Menapa saged sinuwun bojo siji wae durung gelem ngladeni kok arep mayuh karo aku ki lho. Kowe ora percaya karo Prabu Stija? Nggih pitados nanging bab anggenipun andum katresnan ingkang adil kula mboten pitados sinuwun. Nyuwun pangapunten kula mboten saged. Oh, pami kasih, pami kasih. Piye? Perang tanding Stija Gatot Kaca durung rampung. Saben-saben Stija mati bisa urip meneh. Yo. Matiya sedina ping 100. Nanging Gatotkaca tetep nunggu Stija terus Gatot ora bakal kalah. Ya, nanging mengko dhisik coba to. Coba to waspadakno. Kae kok ana bocah bagus ditutke karo punakawan. Lho lho kae sapa kae? Dhisik iki kok ana bocah bagus sapa kowe? Kula Bambang Pamegatsih sinuwun. Kowe Bambang Pamegatsih bocah saka ngendi? Kula lare saking Pertapan Gebang Tinatar. Saka Pertapan Gebang Tinatar banjur kowe kuwi anake sapa? Inggih kula anakipun Ibu Endang Wulangun. Lah kok dadi tekan kene karo ditutke para punakawan? Inggih. Nek aku jan golek juragan anyar. Soale iki mau ora pelit iki mampir angkringan barang ya Gong ya. Heeh, aku setuju aku nek juragane iki aku. Ora kaya kae sing arep dhewe kae lho. Meneng wae wis meneng wae. Nek karo kae jan petung kok kae kok. Tak kira mampir angkringan kuwi mbiyen mampir terus kon pesen jebul rampung kok. Petruk kowe apa Petruk? Kaya bayar dhewe ya karo aku titip iki mau siji ngono. Pahit tenan to nglong-nglongi didawak dhewe. Do meneng dhisik. Nggih, nggih. Sinuwun kula badhe ngawuh Sudarma. Lho lho, lah Sudarmamu sapa? Dawuhipun yang Begawan Sih paminta. Kula menika atmajanipun panengah Pandhawa Raden Arjuna. Wah, saben-saben ana bocah takon bapak mesti iki mesti Janaka. Wah, mesti jlamprok, mesti jlampor. Wah, saben-saben ana lakon takon bapa, mesti anake jlampor, anake jlamprok. Anake jlampror. Anake jlamprok. Petruk kurang ajar. Nggih ngapunten, melu-melu refleks e, Ndara. Wah, jlamprong kuwi anakmu kuwi dopeni. Wong kula mboten kok mboten piye. Bareng ana anak takon karo bapakne ra gelem diakoni. Arjuna kula wonten dawuh. Bocah bagus iki jenenge Bambang Pamegatsih. Ngakune iki anak Janaka patutan karo Endang Wulangun. Anake Begawan Pamintasih saka Pertapan Gebang Tinatar. Eling-elingen, Arjuna tau gandeng karo wanita sing jeneng Endang Wulangun apa ora? Koko Prabu kula ingkang badhe murba lare menika. Pamegatsih, kowe aja watun nggonmu matur wani ngaku anak Janaka. Senajan kowe duwe dasar kang kuat nanging Arjuna durung karuan bisa nampa. Nek pancen kowe ngaku anak Janaka, apa sekirane kowe saguh minangkani pamundhutku? Merga tumrap Arjuna sapa wae kang awu-awu Sudarma marang aku, luwih dhisik kudu ngatonake dharma bekti kejaba kasinuwan kadigdayan nanging uga kudu bisa labuh labet luwih dhisik keparengipun Raden kados pundi. Pamegatsih, kalenggahan iki lagi ana pepeteng. Anane perang tanding anakku Gatotkaca lan Stija ora bakal ana krampungane. Yen kowe ora bisa ngrampungke utawa ora bisa gawe pepadang perkara iki ora esuk ora sore. Kok bakal tak akoni yen kowe atmajane Raden Janaka. Nyuwun pamit lan nyuwun pangestu. Kakang Semar, aku patenono wae Kakang. Wirang bebarang ora ditampa nggonku ngawawu Sudarma. Kene tak patenane kene, Mir. Bagong lambene amoh. Ora kaya ngono. Tak gentenane wis le dadi bendara. Ora sudi. Ndara ampun. Kok mboten ditampa niku jalarane napa? Rama Janaka ngersake luwih dhisik aku kudu ngatonke lelabuhan utawa kudu ana dharma bekti dhisik. Dina iki lagi ana pepeteng merga perange Raden Gatotkaca lan Prabu Stija ora ana kerampungane. Yen aku bisa ngrampungke lan gawe padhang perkara iki bakal ditampa pasuwitanku Kyai. Aku kudu kepiye? Pun pun ampun sumelang. Mang presani nika sedulur sampean endang pamikatsih. Dibujung-bujung kalih Ndara Stija mang rembugi Stija nika nyuwun pangestu. Ayo, mandeko kene. Wah. Kosik to kosik. Jroning aku mbujung endang pamekatsih iki kok ana bocah nom-noman wani nyegat lakuku. Kowe sapa kowe? Nggih, nami kula pun Bambang Pamegatsih. Lho. Lah kok jenenge ameh padha karo Pamekatsih yen ngono? Apa kowe kuwi sedulure? Nggih, kasinggihan kula menika kadangipun Pamekatsih. Yen ngono kebeneran. Mumpung ketemu sedulure, kowe tak jak rembukan apik-apik. Aku arep nembung karo kowe. Keparengipun kados pundi sinuwun? Wis persajan wae. Aku ketemu sepisan karo dulurmu ya Pamikatsih. Banjur ketuan rasa tresna mula adhimu tak jaluk. Bakal tak wengku garwa bakal tak muktekke piye? Inggih, monggo mawon nanging menawi paduka saged minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula. Kowe njaluk bebana gage matura arep nyuwun brana picis sanes. Kula mboten nyuwun menika nanging kula nyuwun rehning paduka nembe rebatan bab bumi Tunggarana. Kula lilaken Yai Pamikatsih dhateng paduka nanging Tunggarana kedah paduka lilakaken supados tetep dados wewengkon Pringgondani. Alah dalah. Kowe bakal ngulungake nglilake Pamikatsih. Nanging kowe nyuwun supaya Tunggarana tetep dadi duweke Gatotkaca. Milih duwe bojo ayu apa milih bumi Tunggarana nanging nyatane aku wis kalah ning pengadilan. Yo, ya wis. Ya wis. Tak lilake bumi Tunggarana aku milih duwe bojo ayu. Wis ben ora duwe Tunggarana ya ora apa-apa. Bakune aku saiki duwe garwa sing ayu kaya Pamikasih. Wah. Diajeng Pamikasih. Kowe tak pondhong kok meneng wae, kowe tak gendong kok meneng wae, ge awakmu kok malah saya abot. Pamikasih, kowe kok meneng wae, bisu apa piye kowe iki? Loh. Nah, ngapusan to kowe? Lho iki sapa? Lah kok dadi Pamikasih? Malih dadi kaya ngene. Ya, aku sing dadi Pamikasih. Merga sejatine aku iki begawan Pamintosih ya mbahne Pamegasih. Lah lah dalah kapusan bangsat. Wah, keparat. Wah. Parat aku jebul mung kapusan. Iki mesti sing gawe Karti Sameka Rama Prabu Ndorowati. Ger putraku Stijo, kowe arep ngopo? Kowe mesti ngira yen kabeh iki sing gawe Kresna, ya to? Karone kowe wis kalah ning pengadilan, Tunggarana wis ditetepake dadi duweke Gatotkaca. Ayo. Saiki nek pancen kowe ora trima mungsuhe dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhe malah Kresna, wong atuamu dhewe. Aduh. Yen kalian paduka Kanjeng Rama kula ajrih. Nanging tekan kapan wae Gatotkaca tetep dadi satrune Stijo? Ayo, sapa iki? Werkudara, Werkudara yo. Jaluk bumi Tunggarana tampanana. Wah. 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 Waduh. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Ah, waduh. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.